Wilayah Nusantara ini ombo Pak. Malaysia, Singapura, Filipina, Kamboja. Ini wilayah Nusantara. Sak benua atau mungkin Pak. Sak benua. Nah, mungkin tahun Jawa ini mesti tahun Nusantara. Ojo meneh sak Nusantara. Wong Jawa dhewe ora ngerti tahun Jawa lho. Lah nggih kebangetan to niki. Supados mangapes. Nah, niki tetep mangke kula unceki, kula ngertosaken, tapi kula mboten hak maksa tiyang. Enten wong Arab mengeti wong Jawa. Mboten enten. Lah, mulane awak dhewe bangga nih, punya kelebihan. Sakbenere Jawa iku ngerti. Ya nek ora ngerti ya ora Jawa, ora ngerti, ora dunung. Napa sing mboten diaku wong Arab? Ka'bah. Ka'bah niku kadane sinten? Zaman napa enten Ka'bah? Zaman Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim Islam dereng enten. Islam niku pas nguri kok. Jawa-Jawi ini wong Jawa sing cek nganggo Jawa. Cek netepi Jawane. Lah Jawa-Jawa wong Jawa sing ilang Jawane. Wis ora ngerti Jawane. Lah nek Jawa jahil wong Jawa sing ngrusak Jawane. Jahil. Rusak badane piyambak. Wae dhewe dirusak. Mergo napa nggih kena pengaruh niku lho, Pak. Nggih, niki nggih. Nggih saged disalahaken tapi aja dipaido nemen-nemen. Dongane awak dhewe muga-muga sing pun kula lampahi ngapunten Bapak. Muga-muga ndang sadar ndang eling. Sering diucapaken syirik musyrik. Oh, nggih. Datang manah kula harus mengambil kebijakan apa yang diucapkan. Mangke lah nek sampun wonten pembuktian lah sadar ki Mbak. Kula yakin kok wong lali ora ngarah HP sak lawase lali. Nggih napa benten ngatur jenengan ngoten niku. Sampeyan mesti pisan video nate diucapaken. Paling boten niku dirasani lah. Nah, nggih. Mboten napa-napa nggih. Sak faktor itu boten sedaya remen riku. Nggih, nggih. Bagian kan ana sang seneng. Oh, Jawa. nggih. Lah. Sing tasik remen monggo digali. Ojo nggali sumure wong liya, sumure dhewe digali. Gali. Menggali apa? Mutiara terpendam. Ayo digali malih. Nggih. Nggih. Niku kan medal sumbere sing lah nganti seger ta Bapak. Nggih, nggih, nggih. Nggih, monggo. Malih nek badhe wonten pitakenan jam pinten? Oh, 10:30. Nggih, monggo. Nek tasik wonten pitakonan. Nggih, nuwun sewu Bapak, kula nyambung sedaya Bapak niku wau. Nek sing diwastani musyrik napa niku kula kinten sedaya ndugi belajar piyambak. Nek kita ape jelas mboten wonten niku. Nggih, leres niku. Kados ngeten niku Bapak kan ngendika bilih napa kados tata-tata Jawi kados napa cok bakal. Nggih. Kayak musyrik kan. Lah kita piyambak kita semerep isine niki cok bakal. Oh nggih, kudu ngerti to. Nah, niki sinaone kan nduk. Nah, mulane salah didikan, salah penerapan. Padahal kitabnya mboten enten. Nah, niku kan tafsir mawon niku nggih. Teng kitabe mboten wonten ngoten ngadakno gawe takir. Lan sakniki aja apik-apike wong Jawa lho Mas nggih. Aja apik-apik wong Jawa. Wong Nabi Muhammad iku wis wafat, wis gak ono. Ijek dipengeti kelairane. Mbokane dhewe, pakane dhewe gak tahu ditengeri. Mbane ora tahu ditengeri. Tapi Nabi Muhammad wis gak ono, wis wafat. 300 tahun. Tapi wong Jawa sing melok ijek gelem melok nylameti bacake, mengeti kelairane Kanjeng Nabi lho. Gak apik-apik wong Jawa. Enten wong Arab mengeti wong Jawa. Mboten enten. Lah, mulane awak dhewe bangga nih, punya kelebihan. Sakbenere Jawa iku ngerti. Ya nek ora ngerti ya
ora Jawa, ora ngerti, ora dunung. Napa sing mboten diaku wong Arab? Ka'bah. Ka'bah niku kadane sinten? Zaman napa enten Ka'bah? Zaman Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim Islam dereng enten. Islam niku pas guri kok. Nabi Ibrahim zaman ajaran Ibrahim napa ajarane? Anti klaim ya. Milik orang Islam. Nek buka kaji patokane teng mriku, teng Ka'bah niku. Padahal niku zaman Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ajarane napa? Sakbare Nabi Ibrahim mengsor sampai enten Nasrani niku pirang atus tahun. Nasrani sampai Islam pirang atus tahun. Mergi napa? Lah, prasejarah niki nek belajar Arab kudu tamat, kudu ngerti. Nek gak iso jelasno naleren. Belajar puluhan tahun kok ora iso jelasno. Tiap Jawa niku naware kan orang Prigel. Nggih. Tapi nek ngugemi Jawane Pak Prigel. Ngugemi Jawane. Lah iki ngangge nampar, ngangge tolak ukur. Nggih. Nek niku naware Prigel. Mestine tahun-tahun yang akan datang itu mboten semetok. Oh, nggih. Soalnya napa? Tanggalan napa-napa mboten semetok. Nggih. Leres niku. Sering dibutuhake tapi diunek. Rata-rata niku kan ngaten, Pak. Nek butuh goleki. Tapi nek wis ora ana butuhe bar gawene wis mbuh kono. Iki yang Jawa ini ngaten yang sing saged kula pikir kan mboten hanya teori sapa. Tiang Jawa kados kula niku. Wonten tiang gadah damel, kalian nopake itu mantu. Carane maghribiya tiang Jawi kalih tiang mungkin mendak di nggih pun ngertos niku niku diunekake ngoten tiang Jawi pun ngertos karepe nggih lah mlane niku nek butuh digoleki nggih tapi nek mboten butuh niku dikasih mati nggih lah mlane monggo iki suwayahe Jawa Bali Jaya. Tegese Jawa Bali Jaya wong Jawa wis ngerti jati dirine, wis gelem goleki jati dirine. Dadi wis ngerti, wis dunung. Pun nek wis wayahe gak kenek dipenggak, gak kenek di alang-alangi. Wayahe tumbuh tetep. Mergo awak dhewe niku napa? Mlakune padha srengenge. Mlakune padha wek srengenge. Gak iso srengenge dicepetno gak kenek. Tahun Jawa niku pathokane dina-dina niku lakune padha srengenge. Nggih. Dadi srengenge dilambatno ya ora kenek, dicepetno ya ora kenek. Nek jarum jam niku kenek dicepetno. Tapi nek srengenge mboten saged. Nggih, ampun. Laras kadang nek butuh wae goleki, nek ora butuh tambah dielek-elek kadang lah niki. Aja sampai wong Jawa ilang Jawane. Wong Jawa pe nganggo budaya apa? Nganggo budaya Inggris kena. Tapi nek uripno Inggris. Wak dhewe iki negarane iki dienggo rebutan wong enem iki. Golek nggon dhewe. Ibarate Indonesia niki pasar gede. Sing ditoko iki gak ana wong Indonesia. Wong Indonesia dadi kuli kabeh. Dadi kuli wis bangga, dadi satpam wis bangga. Ning negarane dhewe lah niki. Piye awak dhewe iki iso dadi tuan rumah ning negarane dhewe. Utamane ning Jawa ya ngono. Mosok wong Jawa urip ning Jawa nganggo pakem liya. Padha wae agama kabeh padha wae. Gak ana sing paling istimewa gak ana. Nek kula sing ngarani agama iku padha wae. Arahe nek gak disalahgunakno. Agama itu arahe untuk bertuhan. Ojo dienggo politik. Nek dienggo politik berarti agama iki wis gak suci ya. Agama itu hanya satu, untuk bertuhan. Nek pengen bergawe, pengen oleh kaya ya aja adol agama.
jenenge Gusti Allah didol. Winginane peristiwa kathah niku kan. Napa niku? Mun dicekeli niku, perkara ngrusak kuburan Habib niku. Tuban mriki pun kecekel. Kula dibel warga Semarang nggih enten ngoten. Makam pathoke dijabuti Pak, diganti, ditulisi Habib ini. Ditulisi napa? Syekh ini lho. Lah sing di ahli waris sak goleki. Inane Tuban iki ditutup makam Sunan Bonang niku. Enten nek rong sasi mawon mboten asal siapa. Lah kula dibel king Semarang nggih ngoten. Teng Bandung nggih enten kedadan kurang ajar ya apa ngrusak iki. Nggih, dadi awak dhewe kudu waspada. Waspada nggih. Mboten kok meksa. Nah ayo bali Jawa, mboten usah dipaksa. Mungkin kersane sadar dewi-dewi. Sadar, pun toh nek pun wayahe sadar lak sadar. Niku lho, percaya kula nek wong lali iku ora ngrasa lawase. Ora ngrasa lawase pe lali. Suatu saat goleki. Sakniki pun kathah wong Jawa sing lali Jawane. Mlebu mae wong gak ana wong kula nuwun, Pak. Cobi. Saulan pisan nih urung karo nek krungu mlebu mae wong kula nuwun. Beda jawabe ngono. Lah, wis kelangan satu kata iki wis pira hargane? Kula nuwun gak ana, matur nuwun ya gak ana. Budayane sapa? Budaya Arab. Ana tamu apik ya assalamualaikum, ana wong njaluk ya assalamualaikum. Lho, iki budayane sapa? Ah mbok ya nek omahe dhewe nganggo carane dhewe wis. Nah nek ning kono monggo sampean melok cara kono. Gak apa-apa, bener. Ana omahe dhewe. Lah dianggap sing ngerti Gusti Allah iki mok wong Arab tok, wong Jawa dianggap ora ngerti. Ngerti. Urung ana agama apa wae ning Jawa. Wong Jawa wis ngerti bertuhan. Nggih, pun ngerti cara bertuhan. Wis duwe tata cara. Luwih simpel, luwih jelas cetha, singkat, padat, bermutu. Nek nglakoni asale tenanan. Dene nika jame sampun nedahaken 10:30. Nek tasik wonten pitakonan monggo. Nek sampun boten wonten pitakonan, kula cekapi semanten rumiyin, mangke istirahat. Terus mangke penghayatan sareng-sareng. Wis ngomong-ngomong bebas, mboten mawi lab nggih. Nderek sampai teng mriku. Lah kok dugi mriki, lah nggih ngertos saking YouTube niki akhir niki kula ngajak sharing monggo. Akhirnya ngomong-ngomong dek, oh nggih kula butuh sing niki monggo. Nggih kalau ngeten niku mau kados nggih jelasaken tok. Lah nek jelasaken niku napa mboten buka sangkan paran? Sangkan paran dumadi. Buka, Pak. Kula hormat saestu wong hebat. Wih, hebat. Pandangan jarak jauh tembus, Pak. Jakarta Tuban ya. Warjo omah ya. Pokoknya wis gak bel apa langsung mriki. Sobi. Omah wong iki. Ngomong-ngomong to mriki. Telung awan, Pak. Ngeten dalu nginep nang Tuban. Takokno ditulisno HP-ne. Wong kula mboten saged HP-nan. Niki, kula takok niki. Oh nggih monggo. Oh nggih. Niki kula sing dereng gadah niki. Monggo. Nek ngersakaken kula mboten meksa lho. Monggo. Saya hebat wong. Niki lho. Dadi manusa niku
Napa nggih? Saling membutuhkan, saling melengkapi nggih. Ngeten niki nggih kula enten sing kula padosi. Wong manusa niku urip kudu mbangun, aja ngrusak. Nah niki. Kapure saged apa saged. Lah nggih niku nggih perlu dibangkit dilestarekno Pak mengke. Pinenunane tiyang nggih niku enggak ada harga diri Jawa. Lah niku lho kersane mboten diremehaken bangsa liya. Mergi ngeten Pak. Kula sing kula tampi. Jawa kuat, Indonesia hebat. Nek Jawa ambruk, Nusantara patah. Remuk. Mergo napa? Induk Nusantara niku Jawa. Induk Indonesia. Nah, Nusantara ini sing dadi Indonesia kan sebagian, Pak. Wilayah Nusantara niki ombo, Pak. Malaysia, Singapura, Filipina, Kamboja, niku wilayah Nusantara. Sak benua to muga ngoten, Pak. Sak benua. Lah muga tahun Jawa niku mesti tahun Nusantara. Aja meneh sak Nusantara. Wong Jawa dhewe ora ngerti tahun Jawa lho. Lah nggih kebangetan to niki. Supados mangertos. Nah, niki tetep mangke kula onceki, kula ngertosaken. Tapi kula mboten hak maksa tiyang. Iki tiyang sing unek-unekake tiyang Jawi ngoten niku kan gadah Yasin, nggak ada kitab Al-Qur'anul Karim, nggak ada nopo-nopo. Niku lan kitabe mriko, pakeme mriko. Jawa mboten gadah nopo-nopo. Wong Jawa nek ngangge pathokan iku nggih monggo teng mriko digunakaken teng mriko. Nek unan-unanan kan saking cara istilahnya kitabe mriku kan mriku Jawa saged ikut anu. Bukti secara lahir nggih. Mulane rumiyin kepercayaan Pak nggih. Kepercayaan sak Indonesia iki badhe diagamakno, mboten purun. Mungkin nek diagamakno dadi agama napa? Kan kitabe padha. Mergo nurut agama mesti ana kitabe. Loh. Kepercayaan iki mboten agama. Kitabe mboten kitab kertas. Tapi kitab teles. Nah, kodanan ya ora mluduk, kepanasan ya ora kobong. Niki lho. Nah niki kan kedah ngerti. Lah ngerti ngeten iki nggih, sarasian ngeten iki, sarasian tanya jawab ngeten iki. Sakitune sing sampun mangerton nggih. Buka kitab kan teng kitab terus tapi tuake sak lintune sing nggih, sing damel saksi tata lahir nggih. Niku nggih leres. Niki mangke mbok menawi mawon ampun wancine kan niki kan tumbuh kiambak-kiambak. Mungkin tubuh dhewe-dhewe. Bikine usulan kula niku kirang tot anu kula ngapun. Nggih, mungkin sing urusan sing jurusan teng Bintal Jemur mungkin ampun niki ampun nyetak mungkin. Wiwit A sampai Z mungkin. Nanti sing Sabdo Guru nggih wonten mungkin mriki. Sabdo Pandita wonten. Terus napa malih nggih? Biasane nek pribon ngoten iki malah nek lahir dina iki watake ngene. Biasane ngoten. Lahir dina iki watake ngene. Niku sampun mangtosi. Nggih. Paling boten ngertos dunune Jawa niku. Lah nggih, lah Jawa. Ya Jawa ya jenenge Jawa ki tegese Jawa ki artine ya dunung. Ya bener, ya beneh, ya waras, ya ngerti. Lah nek wong Jawa sakniki kan pun dadi 3 lajur 3 bagian. 3 aliran Jawa. Jawa Jawi, Jawa Jawal, Jawa Jail.